Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Wahyustianingrum. Kula saking kelas 12 IPA 3. Ing wekdal menika kula badhe maosaken geguritan kula. Inggih menika korupsi. Abang putih kajunjung dhuwur ing langit pratiwi. Wujud getih lan balung para prawira. Apa kowe isih iling? Cucur keringat kang wis dadi tumbal. Tumbal marang buana kanggo kamardikan. Nora ketong getih kang wis dadi bukti. Bukti kanggo Ibu Pratiwi iki. Nyawa dikorbana, keluarga lan bondo melu dikorbana. Kabeh kuwi kanggo apa? Demi kamardikan Ibu Pertiwi. Saiki apa? Apa walesanmu marang leluhur? Kowe ngapusi. Kowe korupsi. Cangkemmu amba kebak arta. Raimu gedhek ora duwe isin. Dijak rembug malah kepara angler. Rakyatmu kuru. Kowe lemu. Rakyatmu melarat. Duitmu saarat-arat. Duit negara kok jupuk. Pembangunan lan kesejahteraan ora kasembodo. Kepiye negara iki iso dadi maju? Yen korupsi ing ngendi-ngendi. Matur suwun sampun ningali geguritan saking kula. Aja lali ya, like, comment, and subscribe.